Apan wus nyata gondhange Nuswantara. Apan wus nyata gondhange Nuswantara negarane sugeng kawulane makmur rasane mati gemari pawon sinawi apa panjenengan kasane sore-sore wadang bulan ayo kanca padha dolanan rene-rene bebarengan rame-rame jagat gojekan kae-kae rembulane yen disawang mas kok ngawe awe kaya
sembah nuwun. Syukur alhamdulillah ya nok. Awake dhewe sak rombongan Cakraning Rat kasembadan sowan maneh silaturahmi kelawan para warga ageng ing Growong Kidul Juwana kene. Oh iya Mak. Iki mono agenda rutin pendak taun. Iya, Nduk. Agenda rutin pendak taun anggone ngadani sedekah bumi utawa sedekah bumi. Mula raneh ora mokal piyayi Growong Kidul anggone ngadani sedekah bumi nggelar kelir wayangan merga ngrumangsani dadi wong Jawa melu nguri-uri budaya seni tradisi Jawa. Ngono ya, Mak. Sing diarani nguri-uri budaya iya kaya piyayi Growong Kidul ora lali sedekah bumi. Sedekah bumi iki ya budaya. Budaya tinggalane nenek moyange awake dhewe mbiyen. Minangka pratandha pralambang ngunjukake rasa syukur ana ngarsane Gusti Kang Maha Agung, no. Weh, ngono ya, Mak. Kumplit kanca-kanca Cakraning Rat dikanthi. Pirang-pirang taun Dakara 11 taun anggone sowan rene. Ngono iya. Sembah nuwun kang tanpa upama nok ra keting paseduluran, ra keting kekadangan antaraning Growong Kidul karo Rembang wis ibarate kene iki wis kaya omahku dhewe. Ngono iya. Awake dhewe sowan rene ora ana liya mung kejaba ngalap berkah lan panjenengane Mbah Dipa. Ngono ya, Mak. Ora mung mligi golek dhuwit ning ngalap berkah ngraketke paseduluran. Iya iya. Ngelingono sejarah nok biyen iki aku mayang ning kene ning jero bale desa pisanan iki sing urung duwe gamelan isih nyewa. Ngono. 11 tahun ndak tahun mayang rene terus. Ya melu seneng muga-muga ya piyayi kene ora waleh, ora jeleh karo awake dhewe. Iya. Tak kira ganti dalang. Jebule ora no. Waton Setu Kliwon malam Minggu Legi sasi Sela iki aku wis ora wani nampani kok ngendi-ngendi. Ngono iya. Nadyan to bengi iki jane mayang neng Mendagri kono. Kementerian Dalam Negeri. Ning Jakarta ditimbali Pak Cahyokumolo ning aku panggah abot ning Growong kene. Oh iya, Mak. Ya muga-muga sak pungkure awake dhewe sok kene kanca-kanca Cakraning Rat kabeh entuk sawape panjenengane Mbah Dipa. Kabeh padha pinaringan bagas waras kinayoman dening Gusti Allah taala entuk berkahe. Slamet sing ditanggap, slamet sing nanggap, slamet sing nonton tanggapan. Amin Allahumma amin. Pesindene kok mapan ana ngisor, neng ngisor no. Tatanan anyar. Nek sinden ning dhuwur iki wis biasa. Aku golek sing ora biasa. Tak dengek ngisor ku nek wayahe nembang ya munggah. Ngono ya, Mak. Iya. Dadi panggunge ya malah ben ketok jembar, ben ketok amba. Tur dalang ya iso konsentrasi. Ngono iya. Umpamane pas adegan susah Kunti nangisi para Pandhawa ibaratnya kalah dadu, Pendho dibuang ning alas. Kunti nangis, penonton meh terbawa suasana dramatike wayang ning gandeng ngerti sindene ting pengengeh ana sing ngantuk, penontone ora sida trenyuh. Ngono iya. Mula sindene tak dekek ngisor. Engko nek ana sing protes kuwi penonton sinden ra penonton wayang ngono iya. Oh ngono iya. Ora wurunga ya nembange munggah. Oh ngono. Sembah nuwun lawan Pak Inggi panjenenganipun Pak Sunarsa. Iya.
Angger rawuh ning gubuke awake dhewe mesti rombongan. Ya. Sembah nuwun dateng Pak Ketua Panitia, Pak Sus, Pak Bambang Susilo, SPD. Matur nuwun Pak Narto, ugi sembah nuwun bendaranipun Pak Rustoyo. Matur nuwun Bu Carik minangka dados sekretaris. Bu Endah Suryati. Aduh. Hasan wis ngetak-ngetik, ngepran, ngeprint. Iya. Ora lali ngaturke gunging manuwun marang seksi kesenian panjenenganipun Pak Saridin, Pak Sagoh, Pak Sugiman, Pak Gangsar, Pak Pari, ora lali sembah nuwun Pak Sutar. Katon padha guyub. Wah. Growong Kidul iki panitiane hebat. Ketok le kompak-kompak. Sing miwiti wayangan nutup dalan pisanan iki ya Growong Kidul ini. Apa iya. Disembadani tenan. Pancen nyata kok nok pembangunan infrastruktur mapaning Growong Kidul kene ya berjalan dengan baik. Upamane pembangunan dalan desa. Kegiatan Karang Taruna ya hebate. Para nom-nomane padha sayuk rukun padha kompak. Ya, katitik tanggal 13 September mengadakan jalan santai. 13 September ana jalan santai, Mak. Jalan santai. Hadiah utama Honda Beat. Luar biasa. Wah, wis kaose wis larise ranjamak iki wae. Kejaba bersih desa utawa sedekah bumi siji gawe loro gawe nduk. Iki uga mengeti hari ulang tahun kamardikan Republik Indonesia sing kaping 70. Wah ngono. Awake dhewe wajib mengisi kamardikan iki kanthi becik. Carane ngisi bekerja yang sesuai profesinya masing-masing, nyambut gawe kanthi tenanan, rukun karo keluargane, rukun karo tanggane, rukun karo kancane. Wis cukup diarani ngisi kamardikan. Yen ngono gegaran kerukunan iki penting banget. Lho piye to? Kaya ngapa rekasane para nenek moyang biyen nggone berjuang manggul senjata, ngusir sipating angkara murka, ngusir sipating penjajah. Mau nganggo pring sing dilincipi no, mau nganggo bambu runcing iso menang. Sebabe mergo padha bersatu, padha guyub rukun. Ibarate kaya filosofine sapu lidi utawa sapu sada. Yen sada sak ler iki dicoklek gampang ya, Mak. Ning wis diklumpukke digendel dadi siji, wujude sapu sada. Nyoklek iki kangelan. Nah, kuwi gambarane kebersamaan, gambarane persatuan, Nduk. Muga-muga sapungkur awake desa kene para warga Growong Kidul saya rukun padha bersatu. Growong Kidul kalis ing rubeda. Amin Allahumma amin. Pelok no? Pelok iya. Wayangan awan bengi, awan bengi. Sing mayang awan, wah dalang kondang saka Sale. Kiyono lebda carita. Iya. Mbah Yono sing asta Peking. Kuwi ya iso dalang. Wah, piye to? Ora mung Bandar Dadu, dalang ya pinter. Ilir tandure wosong ijo royo royo asalku
sepo monggo sore Terem bulane mumpung jembar kalangane ya surah iki mau lelagon ilir-ilir yo mak ilir-ilir sing wis diaransemen anyar meneh no karya Kanjeng Sunan Kalijaga ngono iya panjenengane iki yo ulama yo dalang wong penyebaran agama Islam ana tanah Jawa kuwi mbiyen lumantar gamelan karo wayang Kanjeng Sunan Kalijaga sing asta dalang sapa wae sing arep mirsani kudu tuku tikete maca kalimat syahadat nduk mula ora mokal udakara 3 tahun nganti 5 tahun penyebaran agama Islam ing tanah Jawa iso sumrambah merga nganggo sarana seni tradisi kaya wayang kulit karo gamelan iki ya mak kita sebagai orang Jawa wajib berbangga punya wayang kulit punya gamelan merga wayang kulit karo gamelan wis diakui dening UNESCO dening PBB kono bahwa karya agung dunia wajib berbangga iya dadi wong Jawa urip ning tanah Jawa wajib berbangga no merga menurut penelitian peradaban tertua di dunia iki mapan ana ing tanah Jawa dadi bumi Jawa iki tuwa banget peradabane tuwa banget no. Jaman biyen sadurunge ana lumbu agama apa wing tanah Jawa simbah-simbah biyen wis duweni tata krama adat istiadat budaya sopan santun mula ora mokal no tanah Jawa iki biyen karo Gusti Allah ora diwenehi nabi ora didukke ning tanah Jawa karo Gusti Allah sebabe tanpa nabi mbiyen wong Jawa iki wis duwe tata krama ngerti aturane urip nabi itu ibarat pil yang sangat manjur untuk orang-orang yang sedang sakit mongko mbiyen sing isih lara iki wong ning timur tengah kono wong Padang Pasir kono iki mbiyen jaman jahiliyah mula nabi didukke kono kabeh pil-pil sing mujarab sing manjur didukke kono kabeh nggo ngobati wong ana men do waras wong Jawa ora perlu nabi mergo wong Jawa iki do waras. Iya, kuwi jaman biyen iya. Pesindene ana pira? Ana Jiro Lupatma 5. Ana pamundutan pirang-pirang diwaca siji baka siji nduk. Katur Pak Dalang Sigit Arianto saking Pak Puji Tlogamaja nyuwun gending Sri Tanjung
Utut manggung caping gunung. Wah iya digoleki sing ong-ong iki ya. Anom Subiarto. Oh, Mas Anom Subiarto ya rawuh. Nyuwun tali tresna kunjuk warga dusun Growong Kidul. Sugeng sedekah siti mugi tansah winantu rahayu rubeda. Amin. Matur nuwun Mas Anom Subiarto ndalah kanca-kanca Tlaga Wungu. Ya Mbah Kaji barang moyo rawuh. Saking ibu-ibu masak ngersake caping gunung karo jambu alas. Iya. Ibu-ibu, wah. Ibu-ibu nek karo kanca-kanca yoga, walah opene ra karuan. Coba persindene diaturi munggah. Sing saka Ponorogo Kota Riyakna. Munggah panggung coba disepoti sapa ta kuwi. Ya. Mangga, ayo Mbak Rendra. Sepatu kuwi munggah panggung katone dipeni. Dadi napa mesti wae paling sugata. Atur malipun marang para ingkang liya. Terus. Wilujeng dalu Mbak Yu. Wilujeng dalu. Wah, wajah baru untuk masyarakat Growong Kidul Juwono. Paring asma sinten Mbak? Kula Rendra. Rendra sinten? Rendra Tata Sunyah Nyoh. Kok nganggo tata sunyah nyoh niku artine napa niku sunyah nyoh niku? Sunyah Nyoh niku nggih pripun Pak? Nggih nyah nyoh nggih. Nggih, saksok ngoten nggih. Wo sakso, Nggih. entengan. Dermawan. Dermawan amin nggih. Daleme saking pundi, Mbak? Saking Ponorogo asli. Ponorogo Kota Rea. Nggih. Lalah. Sampun kagungan putra? Sampun Pinten? nembe sekawan. Wah. Wakeh men anakmu. Badhe nambahi napa pripun? Badhe nambahi napa pripun? Ya, sok nek selo tak tambahi, pancen kowe pengen anak sing dadi dalang ya ngomong aku. Nggih, ben genep 5 ngoten lho. 5 kok genep, 5 ki ganjil. Oh iya ya. Oh. Nek wong Jawa ki ben genep 5. Ya kleru nggih niku nggih, Kleru. Mbak Yu. Genep iki 4 apa genep Oh, 2? nggih, Genep kok 5. Walah, dugi mriki wau para seniman niku napa pemudane jan Piye? cacet langsung dugi paringi minum, paringi jajanan. Maem. Walah saking treginase urung tak pangan wis dikukuti terus. Lah liyane mangan ya malah umyek kae. Lah kok ya dideleng kowe iki wis kelong apa urung ngono lho. Ya sregep ning ya urung dipangan dijupuk neh. Menika nggih. saking ibu-ibu sing masak menika nyuwun nganu Mbak Rendra, caping gunung dijenggleng. Oh ngoten nggih. Lah. Niki nggih Pak Lurah ten nggih rawuh. Wah komplit dong Pak Narso. Pak Camat nggih rawuh. Oh Pak Camat mboten enten kegiatan mboten. dhewe. Oh ngoten. Nggih. Lah sindene dandan ayu-ayu. Piye? Ngeten niki nek ngene kula renate mboten digagas ki neng wong lek dandan ayu. Lho, dandan ayu kok ora digagas sih piye? Mboten, pas niku kan teng gedung kecamatan to. Heeh. Rapat desa. Iya. Nah, enten penyanyine niku enten kalih. Heeh. Siji ki dandan ayu jan bodine seksi kaya Mbak Yosi ngeten iki. Heeh. Wis dandane menor cantik, suarane merdu. Heeh. Bar nyanyi belas siji wae sing ora ana sing tepuk tangan. Sebabe? Nah, sik ya dereng ngerti. Oh. Nah, bareng kepindhone, Heeh. elek wis ora dandan nggih klambi baby doll. Heeh. Dasteran ngoten nika. Munggah, Munggah. nembang. Ambune sangit-sangit mbok pawon mbok-mbok. Heeh. Nembang, bareng rampung dikoploki wong sak jagat raya nika. Lho, kok Nah,
Heeh. Terus Pak Camat muring-muring no wesu. lah kok nesu? Lurah, rene yo. Ngoten. Dawuh Pak. Kok iso iki mang sing dandan mlipis ayune kaya ngene ora ditepuk Dikeploki. tangani. Bareng sing welek jekek suarane welek mletot-mletot ora butuh kaya bebek arep ngendok malah ditepuk tangani. Heeh. Kok iso kaya ngono? Terus? Ngapunten Pak niku wau garwa kula. Wah. Camat langsung yo wis nek no. Camat langsung pan. Bojoku sampe nyetakon baby dolan cah takon nangis ya. Ngoten. Capek gunung tak jenggleng. Kuat apa ora kira-kira tak jenggleng? Insyaallah kuat. Lah iki sajenengan ya kuat ya. Lho. Aja nyepelekne aku. Heh? Wah, aja nyepelekke aku tak banting kelakon tele-tele. Apa ya tenan? Ndah nek aku karo kowe ya ibarate kaya lombok temumpang tahu ya Ndra ya. Lire pripun niku? Aku lomboke kowe tahune. Ya. Sik tak takon. Ndah empuke ngono lho. Nggih, nika katur kagem Sedaya warga Growong nggih, Kidul. terutama kagem ibu-ibu ingkang masak kala wau nggih Bu nggih. Matur nuwun. Ya, capek gunung. Cengkok Madura, Ndra. Nek biasa wis kulino, Ndra. Madura. Nggih. Ya. Saban Piye jenglenganku piye, Ndra? kurang krasa. Loh, kurang rasa. Kurang apa dereng jamu to? Ya sik tak jamu sik. Jamune napa mbok menawi parang persa? Sorengat. Jamuku sorengat. Niku sore ngat. Sore diombe tengah wengi semangat. Oh, Nyambut semangat. gawe. Kira nek liyane. Ya tetap semangat. Pak nggih pun ngunjuk sore ngat, Pak. Lah nek jamumu apa, Ndra? Mbah, bojoku ke kleru neng apa ngendi kuwi? Kamar mandi iki kleru samponan ngangge irek gitu. Wah, sembrono. Mula bareng metu saka kamar mandi iki rambutnya iso jegrak-jegrak kabeh. Bojomu ya ora pengalaman. Oh, kurang pengalaman nggih ngoten. Mon memacing. Mon memacing. Mon memacing kon kadro. Hop. Tak kayang nganti keju boyokku. Pancen ngladeni wong cendhek lemu ki ya gampang-gampang angel. Lah angele kok ngendi to? Oh ya penak wae lho. Ya penak. Mergo sampeyan iku ibarate kapal ora iso guling, lanteng. Anteng piye lah malah ya mung ulak-ulik nggih Pak nggih. Oh. Pak ini guyune banter kecarane nang omah luwih gedhe. Oh, kompresore landung suarane iki. Kambang baik madari Hop. Loyo
Penak ngerti gleng tak tang jleng tak tang jleng tak dendu slep. Penak. Penak. Saestu kok kandhani kok. Jenengan percaya mawon. Jenengan kedah percaya nek terah nggih penak. Wah iya penak wae San. Alismu ya wis penak disawang saiki San. Mbok nyawang liyane aja ngono. Isin aku. Tah, gak aku. Melu aku pertama ki alise iki lha jelentir kaya arit ya. Saya wis dandane wis apik. Oh nika menurut dukun kula kan ngoten. Oh ngono. Oh kon cilik ngoten. Iya. Saiki bareng diseneni terus ora dibayar. Jadi terpaksa tak gedhekke sak uler kambil. Nggih. Matur suwun menika arah-arahanipun Mas. Oh iya. Wis apik alis ya. Terus ngapa enak? Ora kuat aku ngladeni Rendra. Pancen kaya piyayi kaya ngene iki ora iso dikasar, ning kudu halus. Oh ngono. Iya. Apane Mas? Upama gandrung sak gandrung ya kudu sing halus ora kena kasar kaya kowe mau kuwi. Oh ngono, gandrung. Ono. Upama kowe legan aku legan, upama aku ngesir kowe tak gandrung, Ndra. Ah, tenane. Wah, gandrung ora sembarangan gandrung ning kudu nganggo tembang. Alah dalang iki kakean umuk. Lho. Kakean umuk piye? Lah piye wong kene mengmuni sewengi. Ora kan umuk terus. Lho. Lah saurane gandrung nembang. Memanesmu dicedhaki karo demek pundake. Angu demek tangane. Iya, dilus-lus bathuke. Ora percaya, kesuwen ngono. Romantis. Romantis telek apa? Lho. Lho jenenge gandrung ya ngono. Ora percaya telek pangan wong loro, gelem ye? Mah. Mah. Arep mbok mam dhewe mesti. Yo jenenge wegah ya wegah kok. Kuwi jenenge wong romantis. Romantis kesuwen. Gandrung kok ora intelek. Gandrung kok rumangsaku ya sarjana seni ning kok ora nyeni belas. Sing diarani nyeni iki gandrung nganggo tembang. Iya nganggo tembang, Mas. Ning kudu ana senine, kudu ana semune. Contone aku ngene iki ya, Mas. Ya. Menawi jenengan ngesir karo aku kudune tanggap ing sasmita. Piye? Tak jajal wae ngangge lagu anak-anak wae kabeh ngertos kok niki nggih. Oh, gandrung nganggo lagu anak-anak. Nggih. Lagune sing piye? Sing ngeten iki. Lihat kebunku penuh dengan bunga. Heeh. Ada yang Gandrung kok nganggo lihat kebunku ki mesrane iki ning ndi? Piye upama kowe ketemu karo aku. Mesra telek apa? Lu kan mang ora ngomong perkara mesra kok. Lah piye gandrungmu piye oleh nembang piye? Pak gandrung, Pak. Piye oleh gandrungmu piye? Madhep rene, Pak. Aja cedak-cedak kono wahing kowe kok. Pak. Gandrung, Pak. Pak Lemu gandrung piye tembang? Pateni le, sorote ngono Mas tak buang. Galake. Ora. Gandrungmu piye nembang? Lihat kebunku penuh dengan bunga. Ora ana kembange, suket tok ngono kok. Suket do garing no. Urung tukul. Lihat kebunku. Urung tukul lah. Berarti kersa ngunoni apa piye? Ben tukul. Kowe nek gandrung kok ngono, lihat kebunku, awe terus kok kadoan terus nyauri. Di sana
tempat lahir beta. Berarti lahir pun nang kebon. Oh, aku biyen kebon, Mbok. Oh, alah. Adek dadi dalang ya, Pak nggih. Bu, benjang malah lek lahiran teng kebon. Hus. Nggone bidang mau ora payu. Rumah bersalin iki ning tengah kebon. Oh. Kok kurang gayan men lho gawe rumah bersalin ning tengah kebon. Bidan anyaran kok kaya mbake sing bidan foto karo aku Mbak sapa bidane. Walah jenengan foto karo bidan to. Wah, ono weh. Wah, penjuru aku. Weh, penjuru ki apa? Cemburu. Weh, Cemburu. untuk penjuru. Us. Bu bidan. Yalah, tiki pundi Pak De? Panas. Panas ojen panas. Hati-hati deh, ampun teng mriku sosok butane nguyuh. Wis. Ora eneng wayang nguyuh iki ora eneng. Lah wingi grojok-grojok nang kono ki apa? Yo. Pedalange. Tukang panggung ning nggo nguyuh. Ngatos-ngatos nggih deh nggih. Ojen panas ojen lengaling sayang. Caping Gedhong waru diuntel-untel Mbak Rendra lemu diuntel-untel. Kentil alah kentil mas. ala keong kena kentil. Piye parikane mau piye? Ana walang mencok wit gedang sik nampani duit. Pak sinten menika asmanipun? Pak Tris. Matur sembah nuwun walangipun. Duwite Pak nggih kok walang. Piyen lebokne slorokan. Slorokan. Libarane awakmu lak kaya lemari. Lah iya. Slorokan akeh corone kok, Mas. Mambu ora. Ora. Slorokan dirubung coro. Oh mboten ngene-ngene kiri teh iki mbiyen ya aku ki jurusan sastra Jawa. Weh, kuliah sastra Jawa to. Gelar kula sampun SPD MMD. Sarjana pendidikan apa kuwi SPD MMD ki apa? Tuh, Lah apa? sekolah pedodel mergo meteng dhisik. SPDD MDD sekolah pedodel mergo meteng dhisik to. Alah. Lah kowe meteng dhisik. Lah mergo ya lemarimu ki slorokane kok bukai. Oh kandhane akeh corone kae mangkok. Nek pancen sastra Jawa coba nyanyi sing ning nggon kampusmu kuliah Jawa-Jawa diajari lagu. Saged no. Oh upamane lagu. Sing penak-penak wae lah, lagu-lagu anak-anak wae lah. Lagu anak-anak upamane lagu bangun tidurku terus mandi. Niku di Jawa nih. Oh iya no sastra Jawa kok. Oh iya. Tidak lupa menggosok gigi ngono. Oh, coba sastra Jawa lo ya. Wah, SPD MMD kok nih. Ayo meteng dhisik ora ya. Aku gan kene kok cokot Anoman. Ora. Kula wingi ndas kula cokot Anoman ngira balik, Pak. Salah nyindir karo lendetan lah, glungane dicawel Anoman. Sok nek ki mangan sik ngono lho arep tanggapan kok. Sabar ya, Indra. Oke, siap no kula kok. Bangun tidurku terus mandi. Tangi turu aku langsung ados.
tidak lupa menggosok gigi. Ora lali ngresiki untu. Iso to aku kok. Aku trambuh. Ya ta? Habis mandi ku tolong ibu. Bubar ados. Aku nulung mbokku. Membersihkan tempat tidurku. Ngresiki panggonku. Membersihkan tempat tidurku. Ngresiki panggon tur. Ngresiki. Wes salah, wis rasa diresiki ben ngono ae. Ben tukul sukete wae ora. Ngresiki Ngresiki tempat tidurku, tempat panggon tidur turu. Ngresiki panggon turu. Kok ngono to keri-kerine? Berarti mergo ora lulus kuwi mau dadi ora ngerti. Ngresiki Kamarku, lengku, bantalku, spreku. Ngono kabeh lho. anu, Mas, ora tau tak resiki kok. Lah ngopo? Ya wis ngono ki tak tinggal ngene butuhku, Mas. Aku sing ngresiki senek dhewe. Aja ngono aku timbang keceplosan ku malah berdosa. Oh iya. Pancen kang manusia kebak dosa. Lah iya. Aja ki Dra. Mage bineka laben lake Nano. minuman aing kono mang kok enek gambar apa? Pom bensin. Celak kali pom bensin to, Pak. Oh, kayak logo pom bensin ya. Pom bensin. Cerak. Kowe nek arep tuku bensin rono ning pom ngono kuwi. Tuku bensin nang pom. Lho. Yo, pancen nek tuku bensin iki kudu ning pom. Aduh, sarjana kok goblok. Ora enek ya, Mas. Wingi aku saka Ponorogo menyang Solo tekan Pati niku Pak Bu nglewati pom bensin niku tumbas bensin niku pun mboten wonten. Kula nganti diseneni sopir kula niku. Lho. Digoblok-gobloke. Wah, lha pripun to Bu? Pekok ngono. Lah piye to Mas sak ngono? Teng pom bensin niku mboten sadian bensin. Ya dodolan bensin no. Ora enek Mas kok ngeyel to kandhane sing. Lah pom bensin iki dodolan. Sing tuku ki aku apa jenengan? Kowe. Lah iya tek ngeyel. Galake. Lah pom bensin iki dodolan apa ya, Dra? Tekan Sanjabala ketimul jaman Firaun ya ora enek pom bensin adol bensin. Lah sing didol apa? Telu. Apa? Premium, Pertamax karo solar. Yo, premium kuwi bensin kuwi mau. Tulisane iki ndi? Golek itu tulisan. Oh. Blembok nganti bosok pom bensinnya ya ora enek. Oh iya. Enek telu premium, Pertamax karo solar. Saiki tambah Pertamax Deck kuwi. Tulisan bensin ki ora enek nang kios-kios cilik kuwi. Oh iya, Pak. Pancen omongan karo kuwi rada ruwet. Dalem ngeyel ae. Premium ki bensin kuwi goblok ra. Mau ora enek tulisane kok mosok. Oh iya sing waras ngalah, Ora kudu. Yo, lanjut deh. Buka saking Pak Beni ya, Pak. Capek gunung, Pak. Kagem ingkang juru laki, juru masak wonten ing pawon, wonten ing parkiran menika Bapak Hansip juru parkir sedayanipun ngesuku midhangetaken camping gunung lumatar jam running ran. Bakul Nyus. Bakul jamu ya. Ya. Ki jaman berjuang jere kelingan
ande Sampekan sik Dede. Yo iki sinden apa tukang parkir apa? Mboten niki mang pikantuk sangu 100. Weh. Nggih, mugi-mugi Pak Tris menika saged dados amal jariah panjenengan nggih. Minjang saged bertambah. Arep kok tukoke apa kuwi? Pak Tris kok sing tambah iki sik urung, sik ndongake sik to, Dik. Heeh. Niki kan mugi-mugi nggih saged barokah Pak, benjang menawi saged kagem sangu wonten ing akhiratipun kados amal jariah. Mugi-mugi benjang saged mlebet swarga. Amin ya rabbal alamin. Monggo Pak Bu ingkang ngersake swarga setunggal atus mawon monggo Bu. Duh. Pak. Sajake jebule mung arep ngemis. Lah ya mbok menawa mung ana sing nambahi mosok ya mung 100 to Pak, Pak. Koncone selawe lho Pak. 2000 coy iku. Ngopi. Engko tak tambahi. Purun swarga. Oh, aku iki nek para swarga karo neraka iki ora tak gagas. Lho ya digagas no. Wah. Wong urip ana alam donya kuwi aja mung mikir swarga neraka, ya. Kowe salat barangune aja ngarep-arep ganjaran. Iya, salat kuwi wis dadi kewajibanmu. Ewa dene diganjar karo sing gawe urip entuk pahala apa ora kuwi monggo kuwi urusane sing gawe urip. Mati somben dijegurke neraka apa diunggahke swarga iki semua manut karo sing gawe urip. Iki nek terus anu ngangkon wong salat ngoten niku hukume dosa napa mboten? Ya ngangkon wong salat ki ya entuk pahala wajib kuwi bener ngelingke. Ora dosa, bener kuwi. Ngelingke piye aku kae malah diuncali piring mbokku kok ndasku kok. Kok diuncali? Ngangkon wong salat ki dosa. Ya ora mungkin ora ana hukume ngangkon wong salat kok dosa. Lah wong salat gek mbok kongkon tukokno rokok. Malah ngrusak nggon salate niku wau. Oh iya. Wong salat kok dikongkon. Lagi Allahu Akbar. Tukoke rokok. Tukokno micin le. Ya ora pareng. Mbokmu ya geblek layak anak-anak ya geblek padha. Iya Pak Dalang iki. Oh jenengan nek wong ngaku Islam ngono iki ya. Heeh.
kudune ngerti menawa jenengan liwat ngrombong Apa? Enek punden apa enek kuburan ngono bae wedi enek demit-demit niku jenengan ndonga napa mboten? Ya ndonga no. Nek kuburan ya ndonga. Dongane napa? Nek mlebu kuburan ya assalamualaikum ya ahli kubur. Nek enek nang dalan sepi akeh demit-demite ngoten niku. Maca surat Yasin, Gak. Al-Fatihah, Kedawan. Al-Ikhlas. Dak, salah. Lah apa? Cah TK iso lho iki. Dalang ki lulusan ngopo? Wah. Lah nek mlaku ning nggon papan sing gawat, nggon demit-demit ngono kae maca apa? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Kuwi donga mangan e. Donga makan, doa makan. Lah iya, demite kuwi engko arep nyedaki sampean to. Arep nyedaki duduk. Lah kok ndonga arep mangan. Wah, aku dipangan ra sida. Ngono. Demite wedi. Oh, Ora alah. sida nyedak mergo dipangan kuwi mau. Oh. Demit iki geleme yo mangan kowe. Mangga ditutup nggih, Ya, menika ya. kersane mboten dirubung laler. Ayo entek Indra. Soka bisa gunung desa Pak matur suwun, Pak Tris. Aduh. Bocah kok kelahiran jemuah kliwon ya ngono kuwi nonton ya. Bocah nyah. Jumat kliwon ki kelairane setan. Ya padha kowe barang ya demit. Kuwi mau Mbak Rendra Sutata. Oh, saka Ponorogo. Ya. Ana layang diwaca ana. Sugeng dalu Pak Dalang Sigit. Kirim salam kagem Pak Kepala Desa, perangkat lan para panitia. Badhe nyuwun kelinci ucul kalian luntur pepeling. Ya. Nuwun sanget nggih Pak Dalang. Oh nggih. Saka sapa Mak? Saking bidan Desa Ngrowo Kidul. Wah, Mbak Yuyun. Cita-citaku mbiyen iki pengen duwe yang bidan ora ayo. Sebabe apa? Nek lara ya disuntik. Ya. Coba kelinci ucul dipinangkani. Sing nembang sapa? Sing nembang Mbak Puri Dewi Purbaningrum SPD. Iki ya sekolah pedodel. Ora nek iki lulus nek iki. Iki sarjana pendidikan, Nduk. Oh iya. Wis pirang-pirang dina ora mulih nyang omah nok ning Rembang terus nganti kangen karo anak-anake para sinden lan yoga-yoga ku. Ha iya. Oh jenenge lagi nyambut gawe. Disepoti. Heeh, Metaraman so. Dalu Mbak Puri. Sugeng dalu Mbak Limbo Pucange. Nek masyarakat Juwono mun mboten asing kali jenengan Ya ya. pun mboten mboten asing. Wah, Mbak Puri iki mbiyen sadurunge melu aku ki ning Ketalit ki wis pirang-pirang taun ya. Iya no, anggere sing mayang Mas Joko iki Mbak Puri mesti enek.
jan masyarakatipun katon guyub rukun Guyub. sedaya. Wah, Ayu-ayu ngene kok rondo. Allah apa? Lah wong dereng enten ingkang saged Nuju mrono. nggih, dereng enten. Lah pengen duwe bojo dalang meneh apa piye? Tak entuke dalang awan mau. Ampun iku kakak kula. Wuh, kakakmu. Wah, seangkatan Kakak layak. tuwek Oh. maksudnya. Malam ini dandanan Anda luar biasa, terlihat serem sedikit. Ya kersane mboten ketinggal ngantuk. Oh iya. Nggih. Kelinci ucul dibawani Mbak Puri menika permintaan saking Mbak Yuyun bidane Growong Kidul. Lah, Bu Yuyun kok malah nyuwun lagu. Dudu Mbak Yuyun sinden. Iki Mbak Yuyun nyindeni Pak Patep Sudarsono ning Pati. Iki ugi ana SMS saka sapa? Iki saka Mbah Parmin iki ya. Nyuwun bawa dandang gula Semarangan. Oh, nggih. Kagem warga Growong Kidul matur nuwun saking kula Mbah Min Ngluthuk Tlaga Wungu. Ya rawuh sak rombongan. Rombongan Tlaga Wungu Nggih, komplit iki. kagem ibu kula Bapak Darwito. Rawuh nggih Pak Darwita. Nggih. Mas sekalian Koko. Ibu, nggih. Oh iya. Coba kelinci ucul Mbak Puri ya dibawani. Aduh klin. Ya. Sebaris gentenan karo Mas Taslim. Nah, Mas Taslim. Wis menggerong. napa pinarak mriki nggih saged. Gentenan ngono. Oh iya. Leganono permintaane Puri Mas Taslim. Rene, torok torok torok. Dalu Mas Taslim. Sugi dalu Mas Sigit. Wah, sembah nuwun. Wah. Berpasangan karo Mbak Puri nembangke kelinci ucul. Nuwuni pamundhut. Oh nggih. Niku permintaan saking Mbak Yuyun bidane Growong Kidul. Kyai Juwono pun do hafal karo jenengan iki suarane. Wah, luar biasa. Nggih biat nggih. Biat. Muga-muga kuat alemanipun. Sinten sing aleman? Mboten. Biasanya dialemi sik mboten kuat alemane sok. Oh, Waduh Mas. tak kira yange lagi aleman. Yo, Mas Taslim. Aduh kelinciku Garapi jenengan tegese tresno karo sampeyan. Berarti ada respon dari teman-teman. Matur nuwun teman-teman. Mangka iku dadi katras nanku Kok ngageti to Mas? Ya Allah. Tegese kuwi Mas Taslim njaluk gentenan sing tembang Mbak Puri. Lah ora ngode kok ya.
Saibo bunga rasaku yang mulai bakal tak Kelinci ucul, oke, sing nembang saya Mbak Purijen mon nggih. Ya. Makasih. Sami-sami. Digarap di aransemen cara Bali itu. Oh, cara Bali. Coba kaya ngopo? Kelinci ucul aransemen Bali dados.
matur nuwun Mbak Puri. Wah, hebat. Ana layang neh, Mak. Diwaca, Nduk. Saking Pak Yono Bangsarjo. Pandemen Siti ya. Nyun lagon Gerajakan Banyuwangi. Oke. Askum Mas Dalang. Askum kuwi apa singkatane no? Assalamualaikum. Wo disingkat. Askum Baskum. Nyuwun gending sing lagi ngetren apa? Ali-alik. Apa iki? Lalu urung. Baskum. Saka sapa? Wah. Aksara Jawa iki. Saka Dintara. Karpe Dentara Gowungu. Iya. Gowungu gone ora sanggo taling tarung wis mesti gone iki dadine Gowungu. Den nganggo ora nggo pepet ning nganggo taling. Ora sanggo taling tarung. To ya. Saka Dentara Tlaga Wungu. Heeh. Engko dipinangkani. Iya. Bisa. Coba iki sing pesinden idol juara 1 tingkat Indonesia. Sopo? Mbak Suci Ovita Dewi asli saka Tulungagung. Piyayine sing ndi? Men munggah rene no. Disepoti iya no. Mangga Mbak Suci. Copodo nelongso jamane jaman rekoso. Dalu Mbak Suci. Kuwi lujeng dalu. Aduh. Saiki bali mbok cangi. Nggih, matur nuwun. Menika saking Mbah Mudin Mustaqin nyuwun gending bajing loncat. Allah ya. Sembah nuwun iki Mas Muhtadi Dwi go padha nusul. Iya, Pak Mulyono sak rombongan ya sembah nuwun. Pak Jack Wagimin ya nusul. Lah iya. Wandane sing bar kapusan kok iki, Pak. Iya. Muga-muga enggal entuk Padang, Pak Wagimin. Bajing loncat dibawani Mbak Suci nggih, kunjuk dateng Pak Inggi, Pak Lurah. So sedaya para panitia, mboten langkung ingkang mandhegani khususon Pak Sus. Ha iya. Piyayi Growong niku panitiane anggere ning nggon kula niku grudukan niku bareng-bareng gayenge ndak jamak. Panen akik no tekan nggon niku. Ha iya. Monggo nek badhe milih napa mawon. Iya. Dibawani cara Cirebon Mbak Suci nggih? Nggih. Nggih. Sun besu Maryang iman yen wonten grahananing sasi serengenge kembar lelima lintang aliku melaring siti sawiji tanah urip mung kula
Mumpun telas niku. Sampun. Ngerti kan solare. Solale, betul solar. Solale. Sampeyan teh kelingan sih nggih. Mriyen ngojak mriki pisanan nggih. Sik sampeyan mriki. Sampeyan. Cilikane suci niku mbiyen kula jak teng Bali desa. Nah mriki jaman bintang tamu Mbak Hiromikano dari Jepang nggih. Oh, jaman biyen. Saiki Mbak Suci wis dadi sinden kondang dereke Pak Entus, Pak Mantep. Wah, Kondang Mas. Kondang kuluk tompo. ya kondang banget nek kula tompo niku. Lagune Jaipongan Bajing Loncat. Ngono. Iya. Pelok apa slendro? Slendro, Duk. Nek pelok wis kerep. Ngono. Heeh. Kene iki angger bajing loncat mesti pelok. Sekali-kali slendro. Coba kaya ngapa nek bajing loncat slendro. Dados. Luas bisa.
Matur nuwun Mbak Suci. Wah, bajing loncat gayeng gumarengking Pak. Kuwi yo sing aran yo termasuk hebat kuwi yo. Lagu tidak akan lapuk dimakan zaman. Wah, cara Pasundan nanging. Heeh. Ana pamundutan, heeh. Engko. Mbak Yosi. Iya, Mbak Yosi. Aduh, pokoke anggere Setu Kliwon terus minggu legi tak titeni kok. Jadwal iki mesti ajek. Bar Konggro Wong Kidul terus nyang Blitar. Ngono. Heeh. Bar sowan Mbah Dipa, sesuk sowan hole Mbah juga ning Padepokan Kesamben Blitar. Oh iya ya. Muga kanca-kanca cakrane rat kabeh padha kuat. Ya. Kabeh padha sehat. Ngono. Mbak Yosi sing nembang gethuk mau diaturi munggah. Heeh no. Dicepoti ya apa karo nglayahke sepote sing sepoto kuwi. Monggo Mbak Yosi, mriki Mbak Yosi. Mbak Yosi. Wilujeng dalu, bucange Mbak Limbo. Wilujeng dalu. Sehat ya. Sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat. Bocah kok etese ngono. Nggih no. Nggon gegere ana batu baterene akalin kono kuwi. Iya, Everready. Everready. Menika wonten pamundutan lagu Grajakan Banyuwangi. King Pak Yono Bangsarja. Nggih. Grajakan nggih. Grajakan Slendro. Slendro. Bawane Mambiat Mayon kena eman nggih monggo. Oke, tidak masalah. Untuk bawa apapun saya boleh. Tapi nyuwun bantuanipun Dani saged nggih. Oh, bantuan boleh. Bantuan bomo. Oh, bantuan bomo. Nggih no. Lah aku puri dibantu aku masa ora. Aku yo meri no lek. Ora mengko sampean ben dibantu karo Joyo wae. Blodak mati aku. Yo kok mesa dhewe. Bawa nih. Bawa. Sios. Oke. Yakin? Yakin. Ya, kecewa. Saniki. Sesok. Wayangane saiki. Lho lah urung di redok-dok. Oh ya, drok-dok. Mambiat Mayon. Ora nganggo A langsung suarane. Oh. Ane dilangi langsung suarane. Jadi tidak memakai A? Ora. Oh, salah.
Maaf, saya keteknya ya. Oh, ya. Ini yang membuat salah ini kok kira-kira kok mik ya Mas? Mik. Bu, mik kok iso salah. Tak ketek ya. Piye piye piye. Wis. Iso salah Anu, mikir. ceblok Mas pisan. Kari penere saiki. Oh nggih. Sumarani gandeng bala biangan nyara biai noswan tara. Oh, sing nulis aksara Jawa iki Pak Mintara to. Oh, Pak Mintara. Oh, wo nek mo ngisore mboten ngangge mblenduk ngeten. Nek mo lurus ngisore, sret. Lah niki kaya do ya. Keliru, Pak. Kleru. Iya, iya. Terus Pianyo wangi kulon kenang wetan segara lan kita alas iki sumpah ra gawe-gawe enak ora kelar. tenanan. Serak-serak basah. Mlenyak iki basah. Ora serak-serak basah ning serak-serak mlenyek. Mlenyak Pak. Sik untung lah aku iso ngomong iki. Iya. Kang Kaliwian tanah India Gumel yaring. Gumel yaring taman sari nuswantara. Yo, gerajakan Banyuwangi dados. Rajakan Banyuwangi
Mbak Yosi. Pak iki. Alah, lah kok kenese kaya ngono. Iya. Nak, Apa? perkara geguyan iku bacot iku gara-gara ya. Iya. Engko sinden 5 nembang Pak D bareng. Ayo. Sing telu ning kene, sing loro ning kimo. Ora. Lakone apa? Kresna gugah. Wow. Iki permintaan saka Pak Nitya. Panitia lah. Cawe sesaji mundak nampa duka. Sing dukani ya Raden Setyaka no. Weh. Ambak neme kejem ya. Ayo tak derekke, Mas. Kuku sing dupa ku mendeng angkasa. Ngambar segrono Sumarbaa rum kandang